Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang berbahaya, warga RT 0 Putul, iki ono pengumuman program anyar jenenge Double K. Halah, ketua RT gak jelas, programnya yo gak tahu jelas. Hei, iku RT pilihanmu lah. Program Double K iki singkatannya teko program koperasi korupsi. Hore, hidup korupsi. Halah, program korupsi sing tahun kepungkur aku gak oleh apa-apa. Lah iki contoh pejabat sing korupsi gak sepenuh hati, ya malah gak oleh apa-apa. Nah, betul. Aku ini oleh 1 miliar. Kono meneng sik tandeng gendeng, aja kaken cangkem. Tahun wingi aku korupsi 400 juta. Cocok, iku prestasi sing kudu dipertahankan. Proyek iki aku kudu oleh 3 miliar. Semangat, pokoknya kudu semangat. Korupsi sepenuh hati kanggo rakyat. Aku masih wis tuwek sing iso korupsi miliaran teko duwe pajak. Lah iki prestasi yang membanggakan. Tapi kon wis tuwek kari bongkone, mending tobat ae. Alah, lah aku sing korupsi danane moro-moro kari Medidi. Hei, opo-opo ki berawal teko sedikit, suwe-suwe menjerit. Sik, hasil korupsiku wingi tibake ya dikorupsi. Apa iya? Ana buktine ta? Lah iki wonge sing korupsi duit korupsiku. Aduh, malah dibongkar nang ngarepe publik. Marki kon gak tak jak korupsi maneh pokoke lek ono proyek. Aku gak dijak korupsi maneh. Ganti aku ae, Pak. Wis pengalaman. Matane suwek meneng cocotmu. Ya opo iki? Lek gak korupsi aku gak iso tuku Ferrari. Lah ya opo? Ndek proyek iki wis akeh sing kepengin melok korupsi. Total ginjal ae. Gak oleh jual beli organ lah. Ngablak ae cangkeme paus majer iku. Korupsi hasil tambang ele. Luwih gacor rupane. Lah iku, ya apa menurutmu? Oleh saran teko sesepuhe koruptor iku. Aku tak mulih sik wis mbek menikmati hasil korupsiku sing wingi.